Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. La haula wa la quwata illa billah. Kanugrahan kebagas warasan. Mugia tumanduk panjenengan. Kula kita sami. Wonten ing dalu punika saged rawuh surung donga pangestu kagem keluarga ageng pujanipun Bapak Setianto, Ibu Wiwi Budi Yastuti kanthi adicara tasyakuran putra adik Jimmy Fernando saha adik Rio Diki Alejandra. Masih tok derek dedungan derek memuji. Mugia dados lare keng soleh migunani turap nuso bongsolan agami langkung-langkung gojo dumateng tiang sepahipun Allahumma. Amin. Para tamu para lenggah sedan rawuh ari kalengan dalem menika panjenenganipun pamangku ganti Bapak Setianto sekeluarga anggenipun gelar tasyakuran nyewanaken paguyuban seni budaya Jawi campur sari jangkep sangga buana. Sangga buana kang mijil saking laladan sido dadi matese Kabupaten Karanganyar Jawi Tengah. Ingkang dipun pandegani Kang Mas Triyanggo Kusbiantoro sarjana ekonomi sesepuh panjenenganipun Bapak Wasimin Kasino. Jangkep wonten catur widowati kang ayu ayu kabeh perawan kabeh. Tepangaken setunggal boko sawiji. Oh po iya. Urut saka kidul dhewe. Iya. Maja songo. Wah. Sapa jenenge? Sujiyati Kak Ahimsa Prameswari. Suji. Angka loro. Wonogiri Putri Kartikasari. Putri. Angka telu. Gunung Kidul Yogyakarta. Dina Ayu Nawangwulan. Dina. Pungkasan. Piyungan Yogyakarta Maratus Solihah. Para tamu ugi kasengkuyung Roko Mas Wahyu Jaidi. Adi kula ilanang ponitok Raja Suara. Wilujeng dalu, wilujeng mirsani, wilujeng midhangetaken. Gotekipun para kadang. Campur sari sangga buwana. Sangga buwana sayekti gayuh budaya ati nagari.
sini gunung. Semangat ya semangatnya ya, saking semangatmu terus gue tanggapan kancane orang mbok aku gue malah ninggal no, ya. Aku semangat kok nek gene Mas Yanto kok. Mas Yanto. Masalahe gue mangkat orang dangdang. Lah kowe iki ya jenenge kanca ya tak ampiri. Aku teko ngarep omahmu lah bojomu mengo kok lawangmu ra ono ki apa ora wedi nek dileboni wong. Ulah balen ono omahmu. Lah jenenge kanca ya tak ampiri to. Aku ning omahmu. Iya. Bojomu mengo kok lawangmu ra ono ki apa ora wedi nek dileboni wong ngono lho. Dane wis ngisi kowe iki kok. Piye ta? Walik ya. Walik piye? Lawangku mengo bojoku lunga. Oh, bojomu diwalik ngono ya. Heeh. Wah, jane elok iki. Piye? Iki bengi iki. Bengi iki ngopo? Iki wis disembadani. Iki termasuk nadar lho iki. Penting iki. Penting. Iki jane Sangga Buana pentas ning Taman Mini gandeng iki nadare Mas Setyanto. Taman Mini kono di cancel, diundur sok Desember. Pancen kono iki mundur ya Desember. Lah rekake gen ketok tenanan ngono lho. Oh, heeh. Dadi menawa entuk ayam bakar kok ya. Itu juragan besar lagi. Wah iya. Enak. Ing Sangga Buana. Kowe ngerti? Piye? Ayam bakar, ngomong-ngomong masalah ayam. Ya piye. Kowe pitik entah doyan ora? Ora sudi. Ah, telek digoreng. Ah, gelem aku. Iwak pitik entah doyan ora? Ora sudi. Telek digoreng. Ah, gelem kuwi aku. Wah. Anu nyuwun telek goreng kalih, Mas. Kok ndo guyu kabeh kok. Ketoke karo aku kok. Iki bengi iki wis nadar wis kelaksanan. Kelaksanan. Wis muga-muga tambah barokah, tambah berkah kagem sedaya ugi ingkang samut sami rawuh. Ditungake. Nggih.
Semoga menjadi anak yang soleh. Gue mau Pak Lurah ngendika anak soleh kali lah kok. Masa soleh atau Pak aku ngene jare. Masa Pak Lurah dipaido pindho e. Muni soleh ka dipaido terus isang gabuan ringkes dipaido meneh. Ayo jenenge ya ngono kuwi kita saling mengisi. Pak Agung kuwi wis wicaksana tenan lho. Iki ngene. Nek ra nganggo beksan kuwi dudu sangga buana. Daturi beksan sik. Beksan sik to. Lenggeran Banyumas. Wah, anyar lho iki. Konser ning Desember ning Taman Mini bakal iki metu. Iki nggo ya. Putri Kartika Sari Sujati Kahim Sapar Mas Wariyayi. Sumangga nuwun kegemboro tamu wilujeng lelenggan kanthi sekeca kati mardu mardikane penggalih. Tarian. Lah penyanyine pas nari. Lho kok nyepeleke barang sepele to? Wong barang sepele kok mbok sepeleke iki lho. Sing bener. Nah iki buktekke. Lenggeran Banyumas, monggo kunjuk dumateng kanca-kanca campur sari sangga buana. Lengger nganggo ngene kan joget ngono kan. Heeh. Hey! Rekata hoya hoya. Let's go.
kok bagus. Kok dadi apa? Janaka. Cakil kuwi. Eh? Kuwi cakil. Oh, nek cakil gak ono ya? Ya Janaka. Mandek-mandek buta cakil kuwi cakil. Sik kowe kok ngene iki wah kaya tuku jikia wae iki. Kase dengan dikake Pak Lurah ngono. Aku ki apa-apa entek gara-gara jikia tak omong. Iki pengalaman pribadi. Ceritane. Lho, wonge mending mantan nganu elek timbane mantan apik. Contoh lho. Aku mbiyen omah entek mobil entek bojo meh katut gara-gara jikia ta. Lho lho, lha ngopo? Lah dedet 10.000 tak rewangi padu karo bojoku, tak jaluke ra entuk sirian nggo tuku bumbon. Wes tak babar sik Bu dongakno pake aku yo ngono. Wek eh. Wong tuku. Tuku cam jikia ki dong. Tak dongakke. Tak tukokke gundul. Heeh. Enak to gundul kae. Enak eneng. Wah, apa kuwi? Luput. Heeh, metune. Cengel. Wah terus anakku ndedet 5.000 turan sangu sekolah. Iya. Rek, tak babarke engko nek ono wis tak tukokne PlayStation aku ngono. Dadi 50. Heeh. 5.000 tak tukokne babi. Enak to kuwi? Enak, limo abang. Metune celeng. Lah terus bakule tak unen, ora enak apa-apane tok bos aku. Terus iki mulo ditanjake penyanyine. Sik, kuwi si jingkas. Apa nalika kowe kae jarine mlaku-mlaku bangsa ning nggon sing tempat keramat karo Pak Yanto kae piye critane kok kowe nganti iso ketemu Pak Yanto terus dongamu kae lho mandi men. Dongaku yo iki kan nek panjenengane nek duwe anak loro lanang iki nanggap sanggah buana iki wis kelakon bengi iki. Terus iki mau yo krungu rasan-rasan. So nek metu anak wedok meneh nanggap sanggah buana seminggu tuh. Aku ora sanggup aku. Lah kok ora sanggup piye? Nyanyi seminggu utuh lho. Lah kuwi umpama rencana. Oh iya. Iki kekudangan kagem adik Jimmy kalian di Rio. Maratu Solihah. Yayi. Majur nyaket pun kakang jaseng adalah. Sindenane iki apa trene rokne rebape kan? Heeh. Ora. Sanggap kuwi ana Jo. Lah rebape seksi, Pak. Ya. Menika kekudangan kagem Dik Jimmy kalian Dik Rio. Nggih, wah jan anu loro ning ya cucuk ya, Mas. Cucuk piye? Lho ya bagus-bagus ganteng. Ya benar cucuk lanang. Lah iya, eh? Lanang kan meneh Dik cucuk. Sepowo, Mas. Anakku sing. Ayo metu nang. Yo. Nang kene ndak kaya nang kandang. Kok nang kandang? Ngudang yo nang kene Mas Mantos iki. Pripun ta? Ngudang yo putrane nang. Aja Mantos, Pak Mantos wis ora enek kok montas Mantos wae. Lah kae aku pambyawane. Wae ndungak-ndungak aku gen usul ngono karepmu. Ora, ora. Wong donga karo kanca ki sing apik. Lho iki kan kowe nyengkok suarane ngono lho. Wong ki garek tandurane. Wong emosinan. Lho ora ngono lah Pak Mantos wis gak enak to aku to. Pak Mantos mbok pikir iki. Aja kuwatir nek tanduranmu becik mesti ngunduwa ya becik. Alah urung mesti. Nek kowe iki tanduranmu elek ya ya setruk. Nah. Wah. Coba. Mbok bojo kaya ngene. Bagus dhewe. Masyaallah tamu iso menika iki. Dongane Piai 40 iki padha karo dongane wali siji ae. 40 padha karo dongane wali siji. Iki mongko pirang puluh ae. Padahal iki punjul. Iki nek gur 40 ya ping. Tuamune kompak-kompak sing bagus-bagus mlumpuk. Sing cantik-cantik mlumpuk. Nggih. Sing elek nyebar. Aku timbangane dilokke Pak Mantos engko nek mbok arep setruk. Ganti ae lah aku kuwi lanange aku wedoke. Oh iya. Bisa bintang. Wah, jan kaya sinden mentir ya. Heeh. Masa sing kondang ning Sragen tak sinden mentir. Oh, lah tak tujune wong ora pelo, nek pelo medeni lho iki. Pengen ngerti? Nek tak omongke nek kene saru. Engko tak SMS-ke sak gambare ya. Bisa
pinter. Ojo mbok ngake. Oh, lah kuncine ngene to, Mas. Cepet suarane gen cilik. Oh, alah. Lah iki rumah sampe mbok ngake ya mehos ngono. Lho nek wong ki nek melakukan sesuatu ki sing totalitas ngono lho, Mas. Nek sriramu ki arep dadi cara putri, ki nek cara ngadeg ki ya sing rapi tenan ngene iki. Ora rapet ta kene nek bloke kok ya. Ganjel. Nah, iya dong sih. Bisa pinter. Alah, kok jentik dadak nganggo ngono ki ngopo lho? Lho kulino sapa kadang pitik? Lah kok iso piye? Ngendhok karo ngono ya. Lah nek nggo jempol pitik ya meskram iki kok ya. Meskram. Pitik kok meskram lho. Mbak, tungakno ya, Mbak. Piye? Muga-muga kundang meteng. Ya Allah. Lah kok meteng. Amin. Amin untung mbledas kuwi kaya mung guyone kaya. Sekolah ara aku tetep ra percaya. Ra percaya piye lho, Mas? Ya kowe jenenge tok raja suara iki berarti kan iso nirokke. Lho, ra raja suara, Mas. Iki mau sinden sapa? Raja singa. Sinden mentir ngono kok. Saiki tirokno suarane Ki Haji Anom Suroto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nduk. Waalaikumsalam. Oh, iki pasti limbukan, limbukan diwacake sing duwe gawe sapa jenenge? Panjenenganipun pangmemku gati Bapak Setia ndah ra ketok. Setianto. Menika wis kalaksanan anggenipun nggadahi pun agin, Nduk. Ngono. Iki wayange mesti ngono. Iya. Yen wis bisa nyambut. Krungu swara kowe terpesona ngene. Persona apa? Menika sik nyun sewu. Piye? Ngopo, Mas? Lho, nek ora nek tanggapane sepi banget ya. Iya. Yen wis bisa nyambut gawe tutupane Mbah Mantep Sudarsono kudu mlaku sabare ya aku muni kene mergane apa Mas Danang Jagong mongso Mas Danang enek oh ya wis. Lho kok engko dilapor. Langgame Putra Nuswantara kagem Dik Jimmy kalian Mas Rio. Nggih. Cep manengan anakku. Aja bicer nangis ae. Anakku sing bagus dewe. Besok geranakku sing tansah gemetar dadi satriya utama labu mangarep Nusa Enggal menengah anakku Balasong anak ibu pindah lenggan gitu ya. Iki kira-kira rencana iki arep damel malih napa mboten? Ya jelas to, pokoke nek entuk setri ora bakal menyerah. Oh, ngaten. Nadar. Ya mbok. Tur kok nek putri nanggap sanggabuana meneh. Jelas. Oh iya cocok. Ya wong iki engko wis pasaran bakal neh. Apa ya? Ngumpulke tangga teparo. Oh. Mbaleke balung sumsum ya. Ora sanggabuana neh? Heeh. Iya disiarke langsung karo radio, radio Gatot apa? Kaca radio FM stereo. Gatot Kaca. Enje. Ya radius berapa, Mas? Radius 081 radius. Gak enak. Gawe bisa
Kunjung dumateng para tamu. Arti ya sing sinambi midhangetaken para kadang sangga buana. Katurang ngerapi pasugatan kang sampun dipun aturaken para kadang pramuladi. Sinambi lelenggan kanthi sekeca. Semoga nuwun. Pak Guru, kaya Pak Prot ka Pak Guruku. Pak Gurumu panjenengan. Mangga. Hatur nuwun nggih. Tangan kagem Dik Jimmy Fernando Rio Diki Alejandra Bapak nyuwun pangapunten. Pak Agung. Saged ngampil swantenipun sekedhik. Mboten kula nek mboten panjenengan mboten. Sekedhik kemawon Bapak. Trik seorang wanita ki ya wis ngono kuwi. Dilembut-lembutke, dimanis-maniske. Ben apa? Mas, masih to. Ngendikanipun Bapak mboten wantun menika? Lah wong kancanipun men kathah lho, Pak. Mengke kula tuh anu. Nggih. Oh ngaten, mangke dipun wakili Pak Bayan Heru. Ya nggih niku, Pak Bayan nggih. Aku ndek bojo Bayan. Mboten kersa saisu menika apa-apa. Pak Heru menika ingkang pundi? Oh, menika. Waduh, ten klebet mriku. Oh. Nggih, mangke anu wonten dawuh saking Bapak Lurah nggih, ditenggo nggih Pak Heru nggih. Gawe piso Mama
sembah nuwun Mas. Maratu Soleka. Itu kekudangan menika kagem Dik Jimmy karo Rio.